Madam, nomor itu. Sate bangil, manut, sate bangil itu apa? Wewet biyen aku nanti waduh apa itu? Apa itu? Selingkuh. Awas tak baca tak selingkuh. Boten. Selingkuh tak baca. Kayak temenan. Karepmu piye? Ini bang selingkuh apa luwe becek wayo. Gak enak. Apa siramu luwe seneng aku. Ya mah. Aku jajan nanging kowe sing ngerti.
tak kandani dia sempotro karo raden Joyo katon ayu yen kumpul para marune ora nestyo nanging malah nyotrowati keterengan Goreng setres suci. Yes. Ngene Pak Guru Jukri gak kepengin ya, munggah. Nggih, semanun gayeng sanget piantun kula nderekaken wonten paguyuban tayuban wonten Dusun Lingsir. Saya lanjut kalataraken Bapak Jajang. Diiringi kalian Bapak Juari, tidak ketinggalan Mas Budiono. 3 bersaudara wedal kula aturaken. Yuk. Yuk sekarang hari ini. Bapak Juari, Bapak Jajang, Pak Budiono nampi jaipongan. Monggo ngriki Pak panjenengan nampi sampur jaipongan auhae jos. Ayo Cak Jajang, Cak Juari, Cak Budiono. Monggo ayo Cak Juari. Ayo monggo. 3 bersaudara mantun niki Pak Parman mantun niki. Cak niki Cak Jajang. Ayo monggo dhisik Cak Jajang kali Pak Budiono kali Mas Juari. Ayo Cak Juari. Tanjung Perak lebih laut, siapa suka boleh ikut lari-lari tiap pagi jalan jongkok setengah mati Cak Jono kurus lagi Cakku dewe Cak Jajang pundi? Ayo. Cak Juari. Iya. Cak Jajang pundi? Ayo Cak Jajang.
aduh Gusti aduh Gusti luar ono pandang iki amung pamujiku bisa kesebaran penggayoko iki najan Rama ibu nanti janji nyuwun nanti nganti kudu dituruti Rama ibu nanti kondo nyuwun nanti nganti kudu dipundhutno Yang sangat piantun kula Bapak Parman 3 bersaudara sing duwe tayuban manjene. Jepongan selajengipun blender ten Balung Panggang malih. Kalaturaken Bapak Hakarjo sing duwe potong ayam sak daerah Balung Panggang diiringi kalian Bapak Ahmad sing duwe Jati Jawa Timur. Tidak ketinggalan Bapak Jayus 3 bersaudara medal kula aturaken yo Bapak Karajo Bapak Jayus monggo ngriki nampi jaipongan Pak Kemat tidak ketinggalan sampur jaipongan Pak Bapak
Karjo Bapak Ahmad bapakku Jayus Ser. Ayo Bapak Akarjo kali Bapak Ahmad Bapak Jayus. Ayo namunggah. Gendingin nang dile tandake ojo lali. Ayo yo Jayus. Lanjar maibit jambu mente. Mente Waduh. maibit. Foto nggak jadi titik-titik.
ya. sing ora kesejen Ya jelas kesejuk toh. yen sinawang Sinawang. ayo mesemi hehe aja jangan asem yen kesesen ero atine Mengane ya sing ora jambune ana uga blibe wulo sedakap ngawe wong aku yen turun laro aduh cacek yang dibutuhake jeneng sobat wote nahaker anjonen sikapmu ojo ditengen jebul rasa jarwo Iya, nek kurang meni tanggal 8 teko. Sepadun penampilan Bapak Karjo Gayang Sanget tiga bersaudara. Jawaban selanjutnya pun kalau terakan Bapak Wakit piantun saking Serempit sing di tanggal 8 wonten Serempit diiringi kalian Bapak Samsu sami-sami saking Serempit tidak ketinggalan kalian Bapak Jajang. Ayo Cak Jajang tiga bersaudara. Pak Wakit
monggo panjenengan Bapak Jajang nampi jaipongan Bapak Samsu tidak ketinggalan monggo niki monggo wonten kalangan Pak Bapak Wakit Pak Bapak Samsu Bapak Jajang ter monggo Bapak Wakit Bapak Samsu kalian Bapak Jajang mantun niki blender wonten masyarakat ngriki malih ayo gilir gemanti ayo ya yang merasa sudah saya panggil kula terima ten panggung ayo ya ayo mariki Pak Swadi mariki ayo Cak Wakit Cak Wakit saking Selempit kalian Pak Samsu tidak ketinggalan kali Bapak Jajang ayo waktune wis api entek oh Pak Swadi saya Pak Swadi kali Bapak Solikin tidak ketinggalan kalian diiringi Bapak Parman bedal kula terakan wis mariki istirahat Bapak Swadi nggih Terakhir ya. dereng Pak kantun sak sampun kas Pak Kalau kirang 7 menit ya. Panjang pakai durasi bos. Kecil, ricik nama kecil. Rice angklung. Jelas. Monggo. Jokoyo keposa piturondo yoko salahe kana beto-beto sekujar kebiak apur wangune soyo batur harang itu kone Pitu kone lawung sago mawon iyo acara kenal si kenduk ojo bosen netopil jebone kalone kang asih
seletimu. Aduh Rama iwak pindang Raduwe pindang arep madang lawuh iwak pindang Rama yen golek bojo milih sing pinter ngendhek ketumendang. aduh Rama arep madang lawuh jangan cipir Raduwe cipir arep madang lawuh jangan cipir Rama yen golek bojo aja milih sing sopir awakku mas tariangan tanda sundangan ambang rongkang gendeng doa gendeng kita gendeng Jawa agung Sunda parahi yang iya ya iya Langsung jepongan kalau terakan Bapak Wakit kalian Bapak Samsu tidak ketinggalan Bapak Jajang. Nggih. Ini suatu penghormatan, nanti satu lagi terakhir Pak nggih. Karena tadi saya sudah matur sama Pak Didi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan tidak mengurangi rasa hormat saya, teman-teman. Kami sudah sebentar. Satu-satu saja. Satu naik, nanti selesai. Ini ketentuan Pak ya. Nah ini teman-teman. Iya ini satu kali saja. Iya Pak, nanti kan satu pembubaran kan gitu ya. Ini Pak Juri. Ya, saya mengerti Anda ini. Ini wajib dipatuhi. Iya paham saya. Satu kali. Kali durasi Pak, durasi. Saya mohon dengan sangat ya. Mohon dengan hormat,
saya sebagai pramugari pembagi campur, karena masalah ini masalah keseniannya orang banyak Pak G. Kalau memang sudah disepakati jam 8 di dalam 8 G. Kalau terakhir campur terakhir kulaturi Bapak Wakil Bapak Samsu sekalian Bapak Karjo naik ke panggung sama-sama. Tidak ada ditambah lagi. Kalau memang kesepakatan panitia jam 8 ya jam 8. Moga kulaturi mikawanten panggung sedaya tanpa terkecuali. Ini sebagai campur terakhir alias penutup. Moga Bapak Samsu, Pak Karjo, Bapak Parman, kalian Abah Karjo naik semuanya. Moga Bapak Parman ini sebagai campur pamungkas. Gendingnya cuma hanya 2. Ayo monggo namuga. Ayo. Ngapunten Bapak Wakil nggih. Aja ngenyek karo wong kakung ditinggal lunga mesti goleki anak arep pulang karep jualan kain yang ku harap malam ku harap jangan sampai cari dulu kereta sekarang benci mana rodanya dulu cinta sekarang kok benci kalau benci apa sebabnya kayak ini rasane tempe di bumbu rawon kaya ngene abote wong nyebut gawe wong tak rewangi dodolan rupa jeruk purut sing kerat-kerat mrica pagi nawe jamu aku nurut jare cek kurang nurut digawe lak sakarepmu iwak urang aja dikawat
jaku kurang mas orang ngeresuo mangan ramangan ayo wong loro Dewi Sekartaji dadi kembang putri Ketiri dasar sulis tia ing reno putra kinase kalau Chandra Kirana Dewi Sekartaji lalewane tansah amranane Satya setya ing garwa nadyan coba akeh rubeda Bos padep mantep elku Kanjo deli Tresno kan setuju Winangku satrio utomo Kandi asmoro bangun Putra ingkang jolo nyata sejarahne ngambar arum tumekosa rene nalikane do enggone pindha mestika Dewi Sekartaji Penutup pamit boleh Penutup boleh Lelan ono pamit boleh pasti jodone antuk seleh wong kang bisa
sia-sia. Sepadun dumateng para tamu undangan kula pramugari Bapak wujud anggenipun bagi sampur para wiyaga warangana mbok menawi pentas wonten kirang ceceke wonten mriki panggenan kula nyuwun gunge pangapunten sak kata-kataipun sak sampune tayuban kula tetep mangke badhe dilanjutaken hiburan segar Lutruk Budi Wijaya saking Jombang di bawah naungan Bapak Hadidi Sasmito. Sampai jumpa.